Yai Sumitro. Yen pancen siro miris glaring baris. Mundur Yai. Yai Sumitro. Yai. Hatiku mati. Yai. Oh. Jiwa kasatrianmu mbok demi nganti pecating yitmu. Kowe ora mati siyo Yai. Kowe mati Perwiro. Heh Kurowo. Entenono. Entenono kridhaku Kurowo. Sikro polongkang tumingal pang campo samyong kali leratet wilateng koto dah kiwangkong mangun sang niti ayo tandingono Abimanyu. Abimanyu Durungkal, Abimanyu Durungkal. Ayo. Srengenge kang manjer purwane ing gagat rahina sisih wetan ing wanci beduk bakal manjer ing tengahing akasa madangi jagat ana wanci tumuli bakal ngliwang mangulon
angslop ing gisi ing cakrawala. Kersa paduka kados pundi Kaka Prabu? Perang dina kaping 13 wis paripurna, Yayi. Ayo bali Janaka. Sapa Yayi Sembadra? Abimanyu, tinilang kang memak nise. Yayi Arjuna, patine Abimanyu iki pati kang utama. Lelabuhane bisa dadi kaca benggala. Lamun manungsa kudu bisa ngorbanake diri kanggo kajayaning bangsa. Rama. Rama kaki. Tidak nopon kerbamu yungkin. Wujud kasetian kulo. Nawito sampun saged sayogya kayu. Sajiwa raga ngantos tumekaning pati Rama. Apa kang dadi kekarepamu, Ger? Badhe dikadosa pundi malih. Sampun boten wonten
lan kekempolan mongku ing siti sendiri. Rami loromu kepareng kulon derek pati obong romo diwaji. Oh putraku, atmajaning sun pawestri amung siji jeneng siro, boyo bisane aku bakal nekake nini. Kulo nyuwun lilah Paduka Rama. Yo nini, lamun kuwi anteping tekadmu, aku sudharmamu, amung kudu nglilakake. Aja pati-pati tumuleh Abimanyu.